Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannifu asyirahu rahimahullahu ta'ala nafanallahu bihima wa bi'ulumihima fitarini amin ya rabbal alamin. Wa qala lan ngendika sapa nabi, aksarukum sholatan alaya aksarukum azwajan fil jannah. Aksarukum mutai luwih akeh-akeh sira kabeh apane sholatan oleh maca sholawat alaya ing atas ingsun. Iku aksarukum luwih akeh-akeh sira kabeh apane azwajan pira-pira bojone fil jannati ing dalam swarga. Wa bi hadisin lan ing dalam hadis marfu'in kan marfu mau te barang mau jalasa ora ana ora lungguh sapa kaum fatafarraqu mongko pisah sapa kaum anu ghairi sholati saking tanpa sholawat ala nabi ing atase nabi ila tafarraqu kejaba pisahan sapa kaum antana saking luwih bacin luwih bau minci fatih himarin katimbang batange himar. Kala ngendika sapa Ibnul Jauzi Imam Ibnul Jauzi fil Bustan ing dalam kitab Al Bustan fa idza kana mongko nalika ana pal majelis alladhi majelis la yusalla kang ora diwacake sholawat fihi ing dalam majelis iku yakunu ana apa majelis iku bihadil halati klan ikhlas tingkah fala ghurwa mongko ora aneh ayyata farraqa yen to pisah sopal musalluna wong kang padha maca sholawat alaihi ing atase nabi min majlisihim saking majlise musallun an atiyaba saking kang luwih wangi minu khazanatil atori katimbang gudange wong kang adol parfum wadzalika utai mengkono atoyab iku liana ukono sak temen nabi iku kana ono sapa nabi iku atiya apat toyibina luwih wangi-wangine wong kang wangi wa taharut toirina lan luwih suci-sucine wong kang suci wa kana lan ono iku sapa nabi iku ida takala manalika guneman sapa nabi imtala mongko kebak opal majelis biati apa kelan luwih wangi min rihil miski kadimang wangine misik wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono imtalaa majlisun utai majlis yudkaru kang disebut fi ing dalam majlis sapa nabi sallallahu alaihi wasallam tanmu munda minhu saking majlis oboro ihatun wangi mambu utawa wangi thayyibatun kang wangi takhtariku kang bedah utawa tembus apa raihah as-samawati ing pira-pira langit as-sab'a kang pitu hatta tantahya saengga tumeka hatta tanhaya saengga entek utawa sampai apa raihah ilal arsy maring arsy waya jitulan nemu sapa kulun saben suwi-wiji min khalqihi saking makhluke waya jitulan nemu sapa kuluman saben-saben wong khalaqau kang gawe ing kul sapa Allah rihaha ing ambune raiha fil ardi yang dalam bumi ghairil insi saliyane menungso wal jinni lan jin fa inna mongko satemene insi lan jin iku lawaja tulamun nemu sapa insi lan jin tilka raihata ing mengkono-mengkono ambu lastaghala mongko yekti ketunggul sapa kula wahidin saben wong suwiji-wiji minhu saking insilan jin bila zatiha kelawan lezati raihah an maisyatihi saking maisyah utawa pangupa jiwane utawa ekonomi ini kul walaya jitulan ora nemu tilka raihata ing mengkono-ngono ambu sapa malaikat au khalqun to makhluk min khalqillahi saking ciptane Allah illa istighfar kejaba njalukake ngapura sapa malak li ahlil majlisi maring ahli majlis wayak tubulan nulis sapa malak lahu maring ahli majlis bi'ada dihadal khalqi kelawan bilangan ikhlas makhluk kulihim yo sekabane khalqi hasanatin ing pira-pira kebagusan warfa'u lan ngangkat sapa Allah tadi wayak tubulan nulis sapa Allah ya kena malak dengan perantara malaikat warfa'u lan ngangkat sapa Allah
lahum maring ahli majelis bi'adadihim kelawan jumlah hadal kholqi teronjatin ing biro-biro derajat sawaun kana padha uga ana iku fil majelis ing dalam majelis sapa wahidun wong suci au mi'atu alfin uta 100.000 kul wahidin utai saben suci-wici ku yakhudu ngalap sapa kul min hadal ajri saking ilah pahala ganjaran mislah hadal adadi sepadane ikilah jumlah wa mautai barang indallah ing dalam sanding Allah iku aksaru luwih akeh faya ikhwati mongko itulur ingsun idza alimtum nalika ngerti sapa sira kabeh dalika mengkono-mengkono kabeh kang disebut fadilah sholawat faksiru mongko ngakehno sira kabeh minas sholati saking maca sholawat ala hadza nabi ing atase ikilah nabi al karim kang mulya liana ukron saat temani hadza nabi wa ya hadza nabi wal wasitatu perantara alauzma kang agung lana kedua kita fikul nikmatin ing dalam saben-saben nikmat bal huwa bal utai hadza nabi iku aslul ijati asale perwujudan likuli makhlukin ketui saben-saben makhluk sekabehane makhluk kama kala kaya oleh ngendika sapa Dzul Izzati zat kang duweni kemuliaan wal jalali lan keagungan laulaka lama khalaqtul aflak laulaka lamun ora ana utawi sira iku maujud lama khalaqtu mongko ora gawe sapa ingsun al aflaka ing alam semesta wabil jumlati. Ini masih nerangkan sholawat. Jadi fadilah dari sholawat itu sungguh sangat banyak. Di antaranya, selain kemarin yang sudah dijelaskan, aktsarukum sholatan alayya aktsarukum azwajan fil jannah. Paling banyak, orang yang paling banyak membaca sholawat Nabi, itu di surga paling banyak istrinya. Dalam hadis marfu dijelaskan majalasa qaumun. Suatu kaum tidak duduk kemudian berpisah dengan tanpa membaca sholawat kepada Nabi, kecuali perpisahan tersebut itu lebih bau, lebih bacin, lebih bau tidak enak daripada bau bangkai himar. Jadi ngobrol-ngobrol dalam majelis, tapi di situ dalam perpisahannya sama sekali tidak ada yang membaca sholawat. Itu di situ perpisahan tersebut lebih bau daripada baunya bangkai himar. Maka Imam Ibnul Al-Jauzi berkata dalam kitab Al-Bustan, ya kita balik sekarang, logikanya kita balik. Kalau dalam majelis ngobrol kumpul-kumpul sama teman, tidak dibacakan sholawat, tidak ada yang membaca sholawat, itu sangat bau, nggak enak, maka pantaslah ketika orang yang kumpul-kumpul itu membaca sholawat, maka majelisnya itu lebih wangi daripada gudangnya parfum. Parfum atau minyak wangi di situ dimasukin ke kamar, wanginya kayak apa? Itu kalah dengan majelis yang mana majelis tersebut dibacakan sholawat. Karena apa? Wadzalika li'annahu kana atyabat thayyibin, karena Nabi itu kan orang yang paling suci, orang yang paling wangi. Dan ketika Nabi itu berbicara kepada para sahabat di satu majelis, itu satu majelis baunya itu lebih wangi daripada minyak misik atau wanginya misik. Begitu juga wakadzalika majelis yudkaru fihi nabiyyu. Begitu juga majelis yang dibacakan atau disebut nama Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka baunya
bau wanginya itu bisa menembus langit 7 sampai arsy. Jadi suatu majelis di situ kok disebutkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu ada bau wangi yang mana bau wangi tersebut sampai ke langit 7 sampai arsy. Dan semua orang, semua makhluk itu bisa mencium bau wanginya sholawat tersebut kecuali manusia dan jin. Kenapa kok manusia dan jin dibatasi atau dihijab, ditutup oleh Allah sehingga tidak bisa mencium bau sholawat? Itu karena umpama kok bisa mencium bau sholawat, manusia itu akan terlena dari bekerja, dari mencari nafkah. Itu nanti dikhawatirkan meninggalkan kewajiban. Maka oleh Allah dihijab, ditutup, tidak bisa mencium bau wanginya bacaan sholawat. Tapi kalau selain manusia dan jin itu bisa mencium baunya semuanya, bisa mencium baunya sholawat. Masya Allah. Kalau malaikat juga bisa mencium baunya sholawat, sehingga ketika malaikat tahu ada orang yang membaca sholawat bau wangi, maka langsung memohonkan maaf atau memintakan maaf kepada ahli majelis atau ahli yang membaca sholawat. Dan kemudian Allah menulis kebaikan yang membaca orang-orang yang membaca sholawat, sejumlah makhluknya Allah, dan Allah mengangkat derajatnya orang-orang yang membaca sholawat di satu majelis, meskipun majelis itu hanya 1 orang atau 100.000 orang, maka setiap orang itu akan mengambil bagian pahala masing-masing sejumlah bilangan atau makhluknya Allah. Jadi wa ma indallahi aktsar itu tidak mengurangi pahala. Orang lain tidak, udah mendapatkan pahala masing-masing. Jadi itulah dari fadilah sholawat. Maka tidak heran rumah yang dibacakan sholawat Nabi, dibacakan Al-Barajanji, dibacakan Antibai atau Burdah, dan pujian-pujian kepada Nabi, sholawat-sholawat Nabi dengan bacaan-bacaan sholawat yang banyak, itu dengan berbagai sigot, itu di situ akan bersinar, akan mengeluarkan bau wangi dari sholawat tersebut. Allah akan mengangkat derajatnya, Allah akan menulis pahala, menulis kebaikan, dan lain sebagainya. Itulah berkahnya sholawat. Jadi jangan lupa tiap hari kita tetap membaca sholawat yang di luar sholat, ya sebisa mungkin untuk wiridan atau wadifah. Kemarin sudah disinggung, yang paling sedikit Sallallahu ala Muhammad. Jadi dalam membaca sholawat itu pasti ada berkah yang sungguh sangat besar. Sekian, semoga bermanfaat. Mohon koreksi kalau ada salah. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.